Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah al-qail fi kitabihil karim wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, al-mukarramun, para alim, para yai, para guru ngaji ingkang kula taati, pejabat pemerintah sipil TNI dan Polri, para bapak, para ibu, utamanipun kanca-kanca kangen Nabi ingkang kula hormati, segenap jajaran takmir masjid dan remaja masjid. Puji syukur datang Allah saged kepanggih kempal kanthi keadaan iman Islam sehat walafiat. Sholawat salam mugia kahaturaken dhateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampun jam 7 keliwat 2 jam. Alhamdulillah kula saged kepanggih ndika malih setelah 2 bulan yang lalu kula dikabaraken pejah dulur. Nggih mboten? Kula niku angger marek subuh dina Jumat niku teng makome bapak emak beto sepeda motor. Teng-tengan dalan ketampes kewan. Kirang kewan nopo alit tas ngoten niku kok Sabtu abang gatel panas. Kula beto teng dokter. Terus dokter, oh ndak apa-apa, ini kalau bahasa medis herpes, kalau bahasa Banyuwangi rambitan. Mengke kula sukani obat dinum sedina ping 3, obate wernane kalih. Kapan obatnya telas insyaallah waras pun. Kula untal obate niku sedina ping 3. Obat entek tambah abuh gitu lho. Kok tambah abuh. Akhirnya ken beto teng Banyuwangi. Dokter kali hang nangani dokter mata dan kulit. Sukani obat tetes mata. Seminggu kemudian, 3 dina kemudian nggih mboten waras tambah abuh. Jumat ketemu Jumat wis seminggu niku ngono perubahan wis dokter 3. Jumat niku kula tasih khutbah teng Masjid Jajak kali yoga nggawa salinan oleh jam 2 ngaji nang Wadung, marek magrib nang Genteng, marek isak nang Glemor. Iki kadek mulih wis kiat Abah kan sakit niku buat kula kiat-kiataken. Mudhun khutbah teng Jajak langsung teng Wadung ngaji jam 2, jam 4 marek niku cekot-cekot mboten kiat. Bener ngaji nang Genteng marek magrib. Akhirnya kula ngomong teng yoga langsung ben rumah sakit NU wis ibuke belen konang kono. Dugi rumah sakit NU persis magrib. Bunyai pun teng ngriko dipapak dokter. Dokternya semerep kula niki membengkak wajah niki curiga dikira kula niki serangan jantung. Akhirnya kula dipasangi awak kula niki dipasangi kabel 50, kabel listrik, wifi, parabola, pokoknya kabel cas-casan niku nggih. 50 nggo ngecek jantungnya niku. Iku ben perawati hang masang kabel mungkin gugup masang teng kula gugup niku ngomongnya keliru.
Ambi masang takon ngeten teng kula. Pak Yai punya jantung. Punya kula mboten. Karepe riwayat jantung ngoten karepe. Tapi riwayatnya yang digawa gugup, Pak Yai punya jantung. Punya. Akhirnya maghrib panitia genteng ngebel-ngebel terus teng kula. Diangkat kali Bunyai, terus Bunyai sepunten nggih abe mboten saged ngaji mergo mlebet rumah sakit NU. Bunyai wau jam setunggal tasih WA-WAan kali kula saged ngaji nggih. Kapan pancen Pak Yai masuk rumah sakit NU jajal fotonen Bunyai. Panitia yang lain miane percaya. Magiake kabel iku dipoto ambi Bunyai itu. Jebret. Foto dikirimaken ke panitia genteng, ambi panitia genteng diangkat diunggah teng Facebook. Nyebar teng HP ini wong sak Indonesia. Tapi teng HP niku fotone tetep niku judule niku beda-beda. Judul 5 judul. Judul pertama fotone tetep niku Ustadz Gupar tabrakan. Lopot. Foto tetep niku judule Ustadz Gupar serangan jantung. Wis lopot maning. Foto tetep niku judule Ustadz Gupar rambitan. Rada bener wis iki. Bener. Nomor 4 foto tetep niku Ustadz Gupar disihir wong. Lopot maning. Hang paling parah hang nomor 5 niki, foto tetep niku tulisane dhuwure innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Selamat jalan Ustadz Gupar. Niku hang parah niku. Gara-gara niku Bupati Epuk dugi, anggota DPR RI dugi, anggota DPR Provinsi dugi itu. Gara-gara innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi alhamdulillah berkat penanganan rumah sakit NU yang bagus, kula diparingi sehat ambi Gusti Allah, alhamdulillah. Sehingga dalu niki saged kepanggih panjenengan. Dulur kula badhe ngaji ayat kang kula waca wau dawuh Gusti Allah. Wasari'u lan cepet-cepet to sira ila maghfiratin mir rabbikum maring pangapurane pangeran sira. Wa jannatin lan maring swargane pangeran sira arduhas samawat wal ard swarga seluas langit lan bumi uiddat lil muttaqin disiapaken swarga kanggo wong kang takwa dumateng Gusti Allah. Ramadan saulan sore ka puasa tujuane la'allakum tattaqun. Nggih mboten? Miane wong kang miane padha dadi wong kang takwa dumateng Gusti Allah. Wong takwa niku disiapaken swarga ambi Gusti Allah, swargane werone langit ambi bumi. Dadi rika nang swarga wong siji oleh kaplingan tanah sakwirane bumi. Dudu sak kabupaten, sakwirane bumi wong hijai. Arep kok tanduri sabrang ta sawi kira. Reka nang donya aja maning duwe tanah wirane sak bumi. Bisa tuku tanah 3 petak mawon. Sak petak ukurane 20 meter wirane, dawane 50. Bisa tuku 3 petak mawon. Bek senenge luar biasa. Nggih mboten? Padahal petak ku cilik kek, petak engken kek. Petak ku cilik padahal. Ana unen-unen wader petak jurang jero, ana Cina tuku capil. Kemetak rabi loro mangan magi pil-pil gitu. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Pun
Sapa sih wong takwa niku terusane ayat niki. Alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Wong takwa niku wong kang nginfakaken sebagian rezekine longgar utawa sempit. Dulur, riko kapan sedekah aja ngenteni sugih. Kapan sempit rezekine sekedhik ing pati duwe, sedekah sekedhik mawon. Kowe kapan oleh rezeki akeh ya sedekah maning hang rada akeh. Riko kapan sedekah ngenteni sugih abot. Wong kapan semakin sugih iku semakin berat. Tapi kapan hing pati duwe niku enteng sajane, 2000 tah, 3000 tah niku malah enteng. Contohnya ngeten lho. Kula niki mboten sengaja ngaji teng Bali. Kuasane Allah teng kampung niku ketemu kanca bengen niku sak kelas waktu MI. Sak kelas. Semerep kula diampiraken. Sak Gopar ae mampir nang mesun. Umir kon ndai kene parek akhire mampir. Ume gedhek ya sederhana lah wis sepeda pancat. Marek mangan kula dijak mangan, jak memburi, ngerawati pitik kampung niku. Dek pitik niku are apik-apik yo jagone apik, babone apik, piro kabeh? Ono nang 10. Pun jaluk siji ya, kok lah riko iki engko duweni telau. Kula duweni telau. Jaluk siji duweni telau. Magi ume gedhek sepeda pancat, duwe pitik 10, jaluk siji duweni telu. Setelah 10 tahun kemudian, kula ngaji teng kampung niku maning, kula digoleki, Sak Gopar mampir meneh nang mesun niku 10 tahun wis wingi mrene. Omahe gedhong. Omah gedhong gadah mobil. Sae. Kula memburi ngrawati wedhus etawan niku 10. Pek wedhus riko iki. Iya Sak Gopar. Piro kabeh 10. Pun njaluk siji ya, Mbok. Bek aja iman-iman. Beda tuh. Waktu melarat pitike 10 dijaluki siji nguweni telu. Waktu sugih wedhus 10 dijaluk siji heman. Beda. Nggih mboten? Boleh gedean iki ya. Bek wedhus iki. Mula sedekah aja ngenteni sugih. Sahabat Kanjeng Nabi arane Sa'labah. Sinten Bu? Sa'labah. Kapan marek sembahyang? Assalamualaikum, assalamualaikum melayu mulih. Enggak ada wiridan. Dititeni ambek Kanjeng Nabi, ana barang Sa'labah iki marek sembahyang enggak ada wiridan mulih. Dipanggil ambek Kanjeng Nabi. Sa'labah. Irun titeni angger marek sembahyang langsung mulih apuh. Kanjeng Nabi kapan kula mboten wangsul rabin kula hing sembayang apuh hing sembayang kelambin kula digentenen nang rabin kula saking hing duwene kelambin kula sembayang gentenan kelambi teng Mekah kan kados rokok jubah kan modele karing bene kudu kan persis rokok mun Jar Sa'labah Kanjeng Nabi dongakono sugih napa kula Kanjeng Nabi Sa'labah apik ihro gedigibaen wis oleh 3 wulan mara teng Kanjeng Nabi dongakono sugih apik ihro gedigibaen Sa'labah wis sampai ping 3 njaluk donga niku didungani ambek Kanjeng Nabi dungane Kanjeng Nabi mandi dungane Pak asale wedhus Sa'labah iki ngomong loro asale. Mar dungane Kanjeng Nabi dua anak sing tau mati sehat sekali dua anak telu. Wedhus Sa'labah akhire 40. Ketika wedhus 40 hing pati jamaah mboten. Upek-upek golek rambyanan. Ya wedhus 40 kan akeh rambyanane nggih mboten? Pati jamaah wis. Jare Kanjeng Nabi, Sa'labah kok ing pati katon ayo nang masjid
anu sibuk kali wedhuse Kanjeng Nabi. Donge oleh 10 tahun, wedhuse niku 4.000. Waktu wedhuse 40, waktu 40 diparani sahabat dijaluki zakat duweni. Zakate wedhus kapan 40 wedhus zakate sijai. Salabah wedhus 40 zakate tok kena sijai. Nggih pun tokaken siji. Donge wedhuse 4.000 hing nang kono pindah waduh kandange niku niki gunung wedhuse teng tengah-tengah niki. Kandange gunung ambi gunung. Mulai hing tau Jumatan, hing tau jamaah. Aduh ambi masjid pun nang gunung. Ambi masjid ku aduh tau Jumatan pun. Sahabat diperintah Kanjeng Nabi kon njaluk zakate. Kapan 40 wedhus siji, 80 wedhus loro. Kapan 4.000 wedhus? Kapan 4.000 wedhus zakate berarti 100 wedhus. Salabah aku narik zakate wedhus sira. Pinten di total niku? Ya 100 iki. Gek ngeten iki mosok zakat pemerasan ngeten iki. Gusti Allah hing ridho, Nabi ini dilokaken pemerah. Wong iki perintah Nabi Muhammad nggih sahabat hang murune. Gusti Allah hing ridho, sahabat mulih hang narik pajak apa hang zakat mau mulih. Wedhus hang paling gedhi ngamuk nyeluduk sak labah tiba didikit-dikit wedhuse 4.000 niku. Mati didikit-dikit dunyane dhewe. Mulane kapan sedekah aja ngenteni sugih. Engko tak kapan sugih bahasa Inggrise heman. Makanya Allah dawuh fisarra wadharra. Longgar utawa sempit. Melarat utawa maning sedekah niku boleh sirra wa alaniyah, boleh sembunyi-sembunyi atau terang-terangan. Sedekah niku sembunyi-sembunyi boleh, terang-terangan boleh. Pamane ngeten. Jumatan nang masjid nggo pecis 1.000. Takmir ngono hangeru. Dilebukaan kotake masjid. Tek iku arane siri, rahasi sae. Terang-terangan ampi takmir disiaraken. Jamaah Jumat niki wau enten tiyang sedekah jumlahe 500.000 dugi manosok kangge almarhum Bapak Ejanoto emak tasriah. Muga-muga almarhum Janoto ambit mak tasriah almarhumah amal apik diterima salah dunya sepuro Al-Fatihah. Terang-terangan disiaraken kabeh wong rungu. Boleh. Tonggon riko yatim, le kapan ngaji nang TP iki mrene ya, sangkune 3.000. Tonggone ngono ngeru, bagus. Siri rahasi. Suruhan pengajian umum lare yatim tampil nang pentas 10 di video kanten iki di shooting. Wong padha munggah nyantun lare yatim monohan 10.000 nang 20.000 nang 50.000 nang 100.000. Di shooting di video terang-terangan kabeh wong roh iku arane terang-terangan wa alaniyah terang-terangan boleh kang mboten angsal ku enten donge video wis marek disetel bareng-bareng layar lebar enak disetel ono wadon ngamuk iku hing oleh tahun ngarep leren hing melu sedekah nang lare yatim loro yatim iso lare yatim 10 iso nyantuni lare 200.000 lare 10 hing 2 juta hing katut ke syuting iso katut ke syuting hang 5.000 di syuting kan iku hing oleh dulu iku arane pamer riak nggih mboten ngamuk tahun ngarep leren hing santunan ono wong pamer iku mboten angsal. Tuku tempe ben diputer-puter mergo gelange sak sikut. Berapaan tempenya berapaan?
Tempenya ini berapa? Hang dodol metutur. Ibu apa bisu? Apa tidak punya mulut? Ini tempenya berapa? Ternyata hang dodol itu lebih sugih, untune emas kabeh. Jare hang dodol 10.000. diperingi si untu emasmu kaget. Sugih nang dodol langsung ngalih kritik-kritik. Maning hang nang untu masih masang apik iki kok. Emas kan ono telu, ono emas 24 karat, ono emas 21 karat, ono emas sekarat. Hang gede-gede iki hang sekarat. Hang nang untu hang 24. Kapan hang sekarat itu biasanya dienggo 2 wulan giatel. Biasae ngoten. Kudu tukar tambahan nang pasar Kocambil. Dipring, makanya kapan wong pamer donya pringi sono. 10.000. Nganggo untu emas kan. Kula nate tumbas bakso niku biangkol. Tumbas bakso nang samping kula niki mangan bakso niku muni ngeten. Kula tang samping weteng kula unek-uneken. Heng enak kula tegur kan, kula langsung madhep ngeten. Ira mangan bakso mulaimu kakek-kakek. Ketang ngono untu pasangan jangkit nang pentol iku. Dibecikaken ning keneng-keneng. Munggone kan pentole irisan hulung nanggo sendok dadi papat pentol iku. Magi wungkul dicokot. Kok cuma dijangkit ring. Untu pasangan kecantol nang pentol mae kono. Kolok kaya. Bu, enggak ada ceding, Bu. Enggak ada. Kok mlebunan ceding becikna untu niku becikna ngene. Suker ngono. Aja kesusu-susu mangan iku. Ana garpu, ana sendok pentol gedhi sigaran holong dadi 6 tah. Engko nganggo garpu mangane kau. Mian aja kecantol gedhi ku. Susu-susu. Aniki. Fisarra wadhar. Longgar utawa sempit demen sedekah. Aja ngenteni sugih. Ya mampu 2.000, mampu 3.000. As-shadaqatu tanmu. Sedekah ku nambahi. Wong kapan sedekah rezekine ditambahi ambi Gusti. As-shadaqatu lidaf'il bala. Sedekah niku nolak bala. Iki yang pertama, tandane wong takwa niku awean sak mampune. Nomor kali wal kadiminal ghaidha. Wong kang mampu menahan muring, mampu menahan emosi. Wong takwa niku hing muringan. Wong takwa niku arep muring diempet. Ojo sampai riko wong lanang muring nang wong wadon, ono anak riko nang ngarepe. Ojo sampai. Itu pendidikan terjelek kepada keluarga. Ya memang iku rabin riko, istri riko, iya. Tetapi kan di depan anak-anaknya itu kan ibu yang sangat dimuliakan. Nggih mboten? Ojo sampai ngamuk nang wadon nang ngarepe anak-anak itu. Utawa sebalike, utawa sampai wong wadon ngamuk nang wong lanang nang ngarepe anake. Memang iku rabin riko, tetapi di depan anak-anaknya adalah ayah yang sangat dimuliakan. Masya Allah, dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Tahun 2000 dimuat di beberapa media. Niku hang lanang teko sawah biasa buka tutupi meja beduk-beduk niku enten sego, enten jangan, enten iwak. Panas weteng elom ngelak.
buka tutupi meja hengono panganan. Hang wadon hengono pisan. Wong lanang langsung muring. Wong wadon pareng, pecis wis nduweni. Kurang ajar rabine sun. Tekon sontok. Buru mingkem cangkeme. Buru mingkem. Hang lanang, hang wadon dugin liwat lawang arep. Pak, arane sontokane wong muring. Cedhuwek. Hang wadon tiga, gulune ngantem pojokane rismu. Medal getih teko kuping, teko bacok. Go nang rumah sakit, gawe tengah dalan, hang wadon ninggal dunia. Apu hang wadon hing masak, padahal wis duweni pecis. Ternyata wis emeh masak, anake hang ana loro mutabir, emak bingung anak digon nang puskesmas, puskesmas mboten nrimo ken beto te rumah sakit. Ke rumah sakit, jar dokter ibu, anak ibu sudah aman. Sampai mulia maning juto salane anake lan tanda tangane Rabi mriko kek kertas tanda tangan nang kene terus nang kelurahan mene oleh keringanan karepe emak ini ki hang wadon iki mulih ngabari hang lanang kapan anake nang rumah sakit mungkin hang lanang empeten nulung aja langsung nyontok takono Dek riko abuh hing masak gedi gua bena nggih mboten hang wadon ngomong Kang anak reko nang rumah sakit mutabir naik wurung nyontok empeten ta muring hulung cilik ben dimpet aja moro-moro nyontok takono gara-gara mboten takon iki hang wadon mati hang lanang di penjara anak keleleran persoalannya satu hing mampu menahanmu muring tandane wong takwa nang Quran iku wal kadiminal ghaidha orang yang mampu menahan muring. Ono wong lanang anake telu, muring ambiyang wadon nang ngarepe anake aja. Isu dek ambiriku mesti demen riko wis pendek cemeng pesek riko. Hing demen wis ambiriku hing demen Dek. Ngomong hing demen anake wis telu. Jarang wadon. Kang Riko ngomongin dia menambisu sampai anak iya tapi sampai saat anak kita lu dipokso mak isu niki rabi Riko nulim mak ambi mak diduk-duk-undak isu dukune padha cerita ambi isu kelambi ijo duweni bakale kelekno nang kedung kang santer kapan sing jodoh klendi akale golekno dukun kang pinter wes isu diduk-dukunaken ambi mak mungkin yang nulis mak, bek hang wadon Malang kerik Kang, pun magi kuliah nang Malang bingen pacar isun Kang, nang Malang Kang wis ganteng sugih, saiki pacar isun dadi Bupati Sumatera Kang, mungkin terusaken rapi di Bupati isun, oleh riko getun, riko berani kobaran, kalau tak riko berani, tawur, goro-goro muring mereka, anak yang delongo klendi mak dapat yud gara-gara tidak mampu menahanmu anak wis telu ngomongin demen wal kadiminal ghaidha orang yang mampu menahan emosi Allahumma sholli ala Muhammad tamun kula dugi Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam monggo pinarep Pak nggih Tat kula benjing megat rabin kula apa rabin kula ngamukan muring sitik banting piring tar muring sitik banting piring tar niki seminggu 5 piring diganting benjing nyane kula pegat wis ngomong sambil rabin kula yang kena dinasihatai anak kira mangke cilik-cilik loro sekaken ojo dadi korban anak kira yo timbang banting piring tat rabi muring, wong wadon riko muring, banting piring, itu pinter, cerdas rabi itu. Lu kok cerdas? Timbang banting biasa anak hero. Lu kok iso ngomongi kayak, tandanya magi ono solusi ada jalan keluar, mempeng tapi melayu nang piring itu pinter arane nggih mboten. Kapan banting biasa anak hero kriminal
ono hukume, ono undang-undange, bisa dipenjara rabiniro. Tapi kapan banting piring, pun moco kitab undang-undang hukum pidana, hing ono undang-undange. Banting piring dihukum 7 tahun sing ono. Sing ono Iro kepingin rabiniro hing bantingan piring, kepingin tak gampang. Kepundi kesuk tuku kono piring plastik ya. Sendok plastik, gelas plastik. Ada solusi, ada jalan keluar. Ojo pegat iku lah. Oh, ira marak tuku langsung madhepon nang rabiniro, Dik. Ya, Dik, mulai saiki ganti ngono ya, Dik, piring. Marek mangan gantingin piringnya, Dik. Gitu kok. Sendoke gantingin, Dik. Ono wong arane Abdurrahman Habal Jaban. Sinten Bu? Abdurrahman Habal Jaban. Rumah tangga 30 tahun. Hang wadon ku ngamuk tok isi. Hing tahu hing ngamuk 30 tahun. Tapi hang lanang. Belas sing tau bales ngamuk. Belas sing tau muring. Padahal hang nyapu hang lanang, hang ngepel unggah hang lanang, hang ngisi ceding hang lanang, hang masak hang lanang, golek kayu hang lanang, unggah-unggah hang lanang, nyetrika hang lanang. Hang wadon gede-gede tok kayak medingkrak dikit tok. Hang wadon ora. Jam 6 esuk, Kang, gawe kena kopi. Nggih, Dik. Hang lanang nggih kopi. Niki Dik, kopine niki Dik diombe. Goblok, kurang manis. Nggih kopi goblok. Rumah tangga pirang tahun mangke goblok nggih kopi. Nggih, Dik. Kula tambah gula nggih, Dik. Tambah gula. Niki Dik dikoki nom, Dik. Yo cocok Kyai. Cocok. Kesuk ketika maning salah. Salah nantem sapu. Nggih, Dik. Wis adang kok isun lam, goblok iki. Nggih, Dik. Adang. Ngawaten. Maning umbial-umbial kurang rezeki kok. Umbial maning. Nggih, Dik. Pokoke sampe dina salah tok hang lanang itu. Donge 30 tahun. Kayune entek, arep adang sing ana kayu, Abdurrahman metu golek kayu nang alas. Nang alas iku ana guwa. Kok eruh wong loro mlebu nang guwa? Abdurrahman eruh. Dah, ana bareng wong loro mlebu nang guwa. Ditutaken nang burine. Wong loro ku ndonga nang guwa iku. Jare yang nang ngarep. Ya Allah, barokah waline ndika hang sakniki dadi pembicaraan malaikat-malaikat teng langit. Barokah waline iku ya Allah, kekasih jenengan iku. Kula nyuwun ya Allah, daharan dugi swarga panjenengan. Blek cecer panganan teko swarga teng ngarep wong. Abdurrahman kaget kare ampuh wong nang ngarep. Donga langsung cecer panganan teko swarga. Munggo nek isun bisa kaya iku ing kathek adang wis. Ing diuwel abi wadon. Kayu durung mulih. Buang anak meloro ndonga pisan, anak meloro. Ya Allah, barokah walindika kekasih panjenengan hang sakniki dadi omongane malaikat teng langit. Tiyang niku paling mulya sakniki niki. Kula barokah wali niku nyuwun daharan teko swarga. Blek. Abdurrahman takon, Pak, dika kare ampuh-ampuh wong loro nggih. Dika niki wasilah teng wali sinten? Sebutno kula kepengin ndonga kados dika, neta duweni ambi Gusti Allah. Jare wong niku, Pak, dika Fatihah keren teng Kanjeng Nabi, terus Fatihah teng wali. Sakniki wali paling mulya taun iki. Sinten namine Pak wali niku? Namine Abdurrahman Habal Jaban. Loh, kok arane sun? Teng ati niki muni, kok arane sun? Tapi dia meneng bae. Sinten Pak namine Pak? Abdurrahman Habal Jaban. Kula Fatihah teng tiyang niku marang Kanjeng Nabi, nggih, insyaallah sampeyan donga dikabul ambi pangeran. Nggih pun Pak. Fatihah.
Buru arep ndonga, buru gede tangane durung sampai ya Allah durung gede buru diangkat iki ben cecer kabeh teko langit. Pluk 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 pluk. Wong loro iki cengeng kari ampuan wong iki. Maning lebih akeh panganane. Ampuan wong iki. Pak, ndika tiyang pundi ndika sinten namine? Namin kula Abdurrahman Habal Jaban. Yo ndika niki wali niku, Pak. Ndika niki wali sakniki niki hang dikasih Gusti Allah. Lah mboten Pak, mungkin enten tiyang namine sami kali kula mboten ndika niki. Pak Abdurrahman, kula tumedika ajeng kepingin semerap griyan nika. Jare Abdurrahman, ojo Pak, ojo nang munggah. Nek diantem kopi hampir rabi kula. Rabi kula ngamukan, wis aja nang munggah dicelatu ndika. Mboten Pak Abdurrahman, kula kepingin semerap griyan nika kula tumut pokoke. Tapi kapan jual rabi kula aja muring nang kula. Mboten. Ya wis, ayo milau. Lah, Abdurrahman rak ndodok lawange gemeter. Nek tamu niki nek diamuk. Biasanya tamu-tamu diamuk polahe. Assalamualaikum. Dibuka sampeyan wadon lawan. Waalaikumsalam. Suarane wong wadon kok ndese dulu. Masa nang wadon suarane gedhi. Waalaikumsalam. Mboten enten. Ya mesti alus konten niku. Pak Rabi iki sopan moro-moro. Anu Mas Abdurrahman iki tamu sampean nggih. Monggo Pak pinarak. Insyaallah. Bapak badhe minum kopi, teh napa anu kula wedang jahe mawon. Monggo dinum keren dinum nggih wedang jahe dinum keren. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pak Abdurrahman jago ngambil tamune mulih. Abdurrahman curiga kok berubah Rabi Nisun ini. Biasanya ngamuk-ngamuk kok ngamuk. Biasanya mendelik nangisun kok mendelik malah mongkruk melakune. Apa iki kok berubah diceluk Kang Wadon. Dik, ngriko ta Dik? Moro kuwi ngene nulis. Dingkluk mau. Biasanya mendelik ngene iki. Parang Kang, celuk-celuk. Biasanya ngoten. Niki mboten. Nggih Kang, enten napa Kang? Lah, Dik. Kok enten napa kok berubah iki enten napa? Biasanya dia mendelik ngamuk-ngamuk. Kang, kula niki berubah mergo rahasia ndika pun terbuka ten guwa wau nika. Kaget lan kok ero peristiwa nang guwa iki. Kebuka kelen Dik. Sakniki niki tiyang kang paling top ten ngersane Gusti Allah waliullah iki sampeyan. Sakniki pun kebuka kali tamuan niku. Kore-kore Dik, kula niki diperintah Gusti Allah. Ternyata hang wadon iki wali pisan diperintah Gusti Allah kon muji hang lanang gitu. Sabar tas sing hang lanang iki. Pak, Bu. Makane wong lanang-lanang kapan sepulih nang omah kok hang wadon ngamuk kok anggepen wali. Menane anggepen wali. Ya embu wali murid, embu wali santri, pokoknya wali lah gitu. Ngeten dulur. Makanya kan Allah dawuh innallaha ma'as sabirin. Sak temene Allah barengi wong kang sabar. Wong kok sabar derajat kewaliane tinggi. Nggih. Termasuk Abdurrahman Habal Jaban. Diwel 30 tahun. Belas sing ngadeg ndales. Ngeten. Kok wong wadon nurut nang wong lanang. Dik, gak kena kopi Dik. Nggih Mas. Dik, gak kena tokono rokok Dik. Nggih Mas. Adang Dik. Nggih Mas. Dik, umben klambi Dik. Nggih Mas. Kok hang wadon nurut, hang lanang dadi raja. Mulai hang wadon nurut. Wong lanang dadi raja. Mulai perintahe dilakoni ambi hang wadon. Dik, nang pasar Dik. Jutno anu wis pesen daging nang kono. Nggih Mas, berangkat. Wong lanang dadi raja.
Tapi kapan kang wadon ngamukan muringan kok kang lanang sabar, iku hang lanang bisa jadi wali. Tapi kapan wong lanang sabar, wong wadon kok sabar, padha-padha sabare bisa jadi raja wali. Miber akhirnya. Miber. Oh, insyaallah. Wal kadiminal ghaidha, orang yang mampu menahan amarah, emosi. Ini nomor kali. Tanda nomor telu terus Gusti Allah tengah Al-Qur'an wal afina 'anin nas. Nyepuro nang salahe menungso. Wong bisa nyepuro kapan wonge muring. Kapan magi muring angel nyepuro nggih mboten? Makanya gandeng niki marek Gusti Allah ngomongno muring, ngomongno njaluk sepuh wal afina 'anin nas, memaafkan salahnya manusia. Dulur. Lebaran itu sapa kang pertama kali dijaluki sepuro? Menurut niku sinten? Wong tuwe, bapak emak, wong lanang, sae. Dulur, wong pertama dijaluki sepuro nang lebaran iku wong kang sering ketemu ambirika. Wong kapan sering ketemu, sering salah paham. Nggih mboten? Kula kali Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang tahu salah paham lho. Masalahnya apa? Yang tahu ketemu. Kula WA yang bales. Lah, cara kula WA kok bales, kula mesti ngomongnya tentang Donald Trump. Kula telepon kok bales, teleponnya diangkat, kula mesti ngomong ngeten. Hero supati ngebomi ume wong ta kula. Bolak-balik ngebom, Irak dibom, Libya dibom, acur kabeh, Syria dibom. Gandengane maning hero setan nyahu kok ndek kan. Israel itu sinten namanya? Ya setan nyahu. Benyamin setan nyahu. Iki ngebom Iran sira. Nggih mboten? Sayang kula bel ngangkat, kula WA mboten bales. Nomere ngono. Nomere ngono. Bales tekan ndi wong nomere ngono. Jadi kula niki ambil Donald Trump hing tahu salah paham, mergo hing tahu ketemu. Nang dunya iki sapa sih wong kang paling sering ketemu suami istri, nggih mboten? Karena sering ketemu sering salah paham. Mula lebaran itu yang paling utama istri minta maaf terhadap Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Hanggoten mapak nang arepe lawang, alanang teko uluk salam nang wadon. Assalamualaikum yang lho riwayat diomongi setahun sepisan mian rodok mesra lah dulu nggih. Ngomong iyang rek. Hang wadon jawab, "Waalaikumsalam ying." Ya aja ying ngoten Mas gitu. Sok jane ying. Tangane wong lanang ceklen wolak-balik kemping pindho. Kang sepunten nggih Kang. Wong lanang tangane kok dianggo wong wadon, rasane ati kok disiram es campur. Ana apokate, ana kolak-kaling, ana mutiara, ana rumput laute, ana apokate iki. Adem. Temenan. Kula iki wong lanang. Temenan. Kok pareng maning salamane wong wadon nang hang lanang ambil jeruk sepuro rada mbrebes sekedhik mong. Nang iso sithik iku rahasiane wong lanang. Kok wong wadon rada mbrebes. Pecis nyelempit nang kethu cicil. Ngawur nang atang. Temenan.
Niki rahasiane wong lanang niki. Kulo kan wong lanang niki. Mungkin lian mungkin hing nang rampan mosok buka rahasia gitu. Sange nang rampan kulo buka niku. Rahasiane wong lanang. Para maning riko ru wong lanang pas lugu kursi ngeten iki. Riko diprok ngambung dengkule wong lanang. Ngambung dengkule ambil jeloko sepuro. Ambil brebeso. Cecer luru toko kene. Toko kartu cecer luru abian-abian tenan. Kang seputune hang kadang iki Kang. Kulo kata lepate kata salai kalian diko. Kulo kadang petan nambi tonggo ngerasane diko kata panune sepuntene hang kata. Sepuntene hang kata. Kita ngono ngerasane wong lanang iku dosa. Kulo yang pahami juga Pak Yego pas niki Pak Ukat. Sebutan yang kadang ambil ngambung dengkule nangis. Ndiko turu kadang kula video ngorok ndiko kula share nggih Kang. Ndiko ngorok kula share teng grup. Kita ngono ngoten niku dosa kula ing paham Kang, sebutan yang kata. Hang lanang langsung ngelus sirah hang wadon, dilus sirah hang wadon. Dik, wong lanang kuwi akeh salah, Dik. Akeh lupute, Dik. Rumah tangga 20 tahun bisa nyenengaken riko Dik. Bener sore iki bahagia lebaran sore iki tapi kula Dik rezeki seret. Pun biasa nuku kan riko kuping gajah, iki kuping marmut Dik. Krono hipati duwe petis sepurone akeh Dik. Klambi niku klambi hang lawas bengen niku lebaran bengen. Klambi sun sarung hang lawas. Isun silaturahmi ambir kok jejer mlaku-mlaku nanggo seklambi lawas sarung lawas niku ing isin Dik. Mboten Kang kula mosok isin. Kula mosok penting sarunge, yang penting isine sarung. Ya Allah. Tilu sirah wadon. Nah, kakben juga ya. Lho ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, ya iku Dik, sepurane wong lanang ya kasalah kadusan nang wong wadon Dik. Rumah tangga 20 tahun Dik, mesti nduweni tenger ambirika, mestine nduweni tenger Dik, embuh 5 gram emas, mestine ana nang gelang riko Dik, ana nang tangan riko Dik. 20 tahun Dik, gelang riko tetap karet. Sepurane akeh Dik, sepurane ing iso nyenengaken riko sepurane Dik. Tapi saiki akeh maling emas, akeh rampok emas, Dik. Insyaallah kapan karet awet ing ngono hang nyolong, Dik. Kapan riko sabar, Dik. Riko dadi wali jare Pak Yego Par, Dik. Dadi waliullah. Riko masuk gelang karet kang sabar ya, Dik. Kang nerimo ya, Dik. Kang wadon ngadeg. Kula ikhlas. Gelang karet ikhlas. Pokoknya kok salah entebel nanti gelang. Ana gelange karet iki. Aja kathah lah enten gitu. Songkan ambil wong lanang-lanang iku lho. Enten ngoten. Ya Allah. Dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai. Pun. Makane lebaran itu dilambangno kopat ambil lepet kopat ngaturaken sedaya lepat itu salah nggih mboten lepet hubungane ngene tambah rapet kapan kopat teko beras lepet teko ketan diideg jangget duru kang pedhot jangget maning kang nyopo maning kapan jangget seduluran talenono kang singset meni aja pedhot seduluran lepet kudu ditaleni nggih mboten
Nanggo paran taline waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, berpegang teguhlah pada tali agama Allah, ojo podo benteng ceweng, ojo podo satru, ojo podo hing rukun. Yo nggih. Ayo lebaran-lebaran kang rukun. Rukun niku bahasa Inggrisnya adalah suun ya suun bunder ya woi. Rukun kang rukun riko ambi tanggane, kadung sing gelem rukun paran paidyai, kadung riko rukun riko akeh kancane. Rusak kan jalur. Bener. Kopat ambil lepet digawe teko janur. Janur itu bahasa Arab, itu hanggawe Sunan Bonang. Ja'a telah datang nur, cahaya. Cahaya apa? Cahaya Idul Fitri, bagaikan bayi yang baru lahir dari kandungan perut ibunya. Terus Kanjeng Nabi, kayaumin waladatu ummuh, kaya bayi kang baru lahir teko wetenge emake, kembali kepada kesucian. Nang Gusti Allah hing duwe dosa entek nang Ramadan sore kok, nang menungso hing duwe dosa entek saling maaf memaafkan. Dilanggang no janur. Mula setiap kopat hukume wajib, hukume kopat teko janur. Kapan kopat teko godhonge gedang dudu kopat arane lontong. Aja pati lontong-lontong tok ketane nang serono. Aja pati ngomong-ngomong tok nyatane sing ngono. Bahasa Inggris sih gedabus. Ngobos. Kaken cocok. Nggih mboten? Marek suami istri jaluk sepuro moro nang wong tuwek. Jare Sayyidina Ali, wong tuwek iku ana telau, siji emak bapak riko, loro gurun-gurun riko, telu mertuan riko. Iku wong tuwek. Moro remaja-remaja, ya Allah, salam Nabi mak bapak ambungen tangane mak bapak riko iku tangan yang mulia. Ambungen aja isine-isine aja sungkan-sungkan. Nggih mboten? Insyaallah. Hengono wong koyo mak bapak riko hengono. Riko baru lahir digendong, lelo leteng. Anak yusun paling jan, padahal gempung ra itu. Gempung. Tapi dilem tetep paling ganteng. Hamalatku ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Emak ira ngandungaken sira wahnan ala wahnin, berat di atas berat, abot nang dure abot, selama 9 wulan 10 dina. Bobot bayi ana kang 2 kilo, ana kang 3 kilo, ngalor digawa ngalor, ngidul digawa ngidul, nang pasar digawa nang pasar, nang banyu digawa nang banyu. Selama 9 wulan 10 dina wong lanang hing kira kuat. Aja maning 9 wulan 10 dina, cobaan ben 3 wulan nang gawa complung. Complung tangan nang wetenge riko, ngalor gawon ngalor, ngidul gawon ngidul. Jumatan go nang masjid, jare takmir riko serepet. Gawone complung ngoten. Sing serepet riko. Ngaji nang Denpasar, mudhun teko pentas toko Hindu takon bedande, "Pak Yai,
ceramahnya bagus Pak Yai, salut aku sama ceramah Pak Yai. Satu yang tak paham, apa itu serepet Pak Yai? Mulai tadi pikir aku, apa itu serepet itu Pak Yai? Tak pernah dengar aku Pak Yai, serepet itu apa Pak Yai? Kulo jawab, serepet itu sadurung edian gitu. Jadi wong Banyuwangi ku kaya bahasa, Hing wani ngarani wong langsung iku edan, serepet ngono. Serepet. Kapan wis nemen kok buruke. Ya. Bahasa Indonesia mawon tasik lebih sopan bahasa Banyuwangi. Sak Jawa Timur niki, sak Jawa Timur. Satu-satunya kabupaten yang punya bahasa sendiri adalah Kabupaten Banyu. Namanya bahasa Using. Nggih mboten? Ora kok kudu bangga dadi wong Using. Kula bangga dadi wong Using. Nang ndi ngaji bahasa Using, nggih mboten? Kenapa? Ndak ada. Siti Bondo ndak punya bahasa Siti Bondo. Bondowoso ndak punya bahasa Bondowoso. Jember ndak punya bahasa Jember. Bahasa Madura, bukan bahasa Siti Bondo. Bukan bahasa Bondowoso, bahasa Madura. Nggih mboten? Kediri, Lamongan bahasa Jawa, bukan bahasa Kediri, bukan bahasa Lamongan. Banyuwangi bukan Madura, bukan Jawa. Ada bahasa namanya bahasa Using. Loh, luar biasa nih Pak. Luar biasa nih. Asli khas Banyuwangi, coba. Bukan Madura, bukan Jawa. Kapan Siti Bondo jelas Madura, Kediri jelas Jawa, nggih mboten? Kapan Jawa, ke Jawa Barat ya Jawa. Wadah, tapi bahasa Using niku sak Indonesia yang punya hanya Banyuwangi. Bahasa Indonesia niku Pak lebih sopan bahasa Using. Bahasa Indonesia nggih. Tuwek, cilik, remaja, emak, bapak tetap dipanggil kamu. Kamu mau kemana? Lari cilik yo kamu, remaja yo kamu, wong tuwek yo kamu. Kamu mau kemana? Mau ke pasar. Oh mau ke pasar. Dipanggil kamu. Hing sopan. Tapi bahasa Using sampean tinggal. Kapan lari nang sore riko umuri dipanggil siro. Siro arep nang siro. Kapan umure padha riko. Ana dewek-dewek panggonane nggih mboten? Riko arep nang ndi? Kan sopan niki nggih. Kapan umur nang dhuwure? Ndika. Ndika ajeng teng pundhai. Umur nang sore sira, umure padha rika, umur nang dhuwure ndika. Bahasa Indonesia ngono. Cilik yo kamu, remaja yo kamu, wong tuwek yo kamu mau kemana? Kamu kasar Pak. Luar biasa, tasik kuatan itu bahasa Banyuwangi yang sopan. Makanya termasuk serepet itu sopan. Hing ngarani wong langsung edan Using, serepet dulu. Gimana? Ketika emak reko ngelahirakan taruhane nyawa antara hidup dan mati. Kok ono emak ngelahirakan mati syahid. Wa fisaluhu fi amain, gendong sambil menyusui selama 2 tahun. Menurut Badan Kesehatan Dunia yang namanya WHO mengatakan bahwa ASI itu terbaik. Setetes air susu ibu memperkuat otak bayi, setetes air susu ibu memperkuat tulang bayi, setetes air susu memperkuat otot bayi. Selama 2 tahun kita menyusu kepada ibu kita, seandainya tidak disusukan kepada kita, diperes ambi marko diwade omplong dijejer 2 tahun gitu ketapang ngono gitu. Pernahkah kita membalas jasanya? Belum. Kalau menyakiti hati kedua orang tua kita, sering kita menyakiti. Nggih mboten? Kalau membalas jasanya belum. Maka dawe Allah, aniskurli kesuwun ira nang isun jadi Gusti Allah. Wali daik lan kesuwun nang bapak ira memang isun nang dadekaken sira isun jadi Gusti Allah. Tapi lantaran nang donya liwat emak lan Riko mengkone digeningaken benan Bapak Riko Ambi Mariko hing bisa ngomong. Riko bisa ngomong mergo dikudang dijak ngomong, dikudang ngene bisa ngomong. Cara digeningaken hing dijak ngomong, bisur.
Nggih mboten? Kapan bisu bahasa isyarat. Akhirnya orang nggih numpak motor tumpaken. Gatel ngelak. Alhamdulillah. Iku bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Kudu paham mereka ya bahasa isyarat. Memang gitu-gitu. Tandane ngelake indang. Nggih betul? Masya Allah. Para bapak, para saudara ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, Bu, riko sekolah TK ditunggone mari. Nglesot 3 jam. Nggih betul? Mak ndongan mak. Ndongan mak, mak arep melayu. Pondongan. 5.000, yen aja nangis. Ding aco entol. Maksudnya tidak sepentol maksudnya gitu loh. Pikiran itu cuma nomor ngaji nih gitu loh. Dari cilik kira pelat, dari cilik pelat loh. Aco entol mak, aco entol. Anu mak, culik. Barang cilok. Culik. Tai ku kotor, tai ku najis, tai ku gajin. Nggih betul? Hengono wong ngelem tai, tapi mak riko ngelem tai riko. Sak donya hengono wong ngelem tai kecuali mak bapak riko. Kang, mrene Kang, paran Dik, taine apik iki. Asale mancur, 10 dino mancuran, sampai mbek wajah biru. Dokter kono hing waras, rumah sakit kono hing waras, bingung wong tuwek lari gering, mancur kok. Tanggane marai, mbok pupuse jambu kluthuk, ambil teh sepet, wilno uyah sithik ya. Insyaallah mampet, diombene niku mampet, ngising wungkul. Kan aine apik. Sapa nglentai apik jeneng? Gajin najis kotor. Hang lanang melayu ndeleng. Alhamdulillah dia apik tenan Dik, taine apik Dik. Ambiang lanang arep disiram banyu sak tenggo, hang wadon berak-berak. Ojo disiram. Dik tahi Dik. Embyahe 3 bengi hing bisa turu. Iki putu pertama. Mene bisa turu susulen mene ndeleng taine apik. Dik mbiyen nang pesanggaran Dik. Susulan. Dik hang lanang sejam motor ngepret nang sanggar. Nyusul mbiyahe meh kok. Mbiyahe teko langsung Iku hanya nyelambut wijene hanya cemeng wijene. Jarang cemeng wijene jare. Saya kaya onde-onde. Mupakat. Kok luar biasa. Mak reko luar biasa, nggih mboten? Dulur, remaja, masa repot urip iki remaja, gampang remaja. 1 5 waktu kang cukup, bukti reko syukur nang Gusti Allah, 2 berbaktilah kepada kedua orang tua. Insyaallah berkah urip reko dunya sampai akhir. Genengno ilmu riko sundul langit wis, riko sarjana top pinter wis, tapi kapan sering lara kena atine wong tuwek hing berkah urip riko. Emak yo anake 4 bisa ngrumat kelawan saya. Anake 4 hang siji didulang, hang sing diciwoki, hang siji pengeteraken sekolah. 4 bisa ngrumat emak dhewekan. Anak SMA banting tulang pras keringat wong tuwek nggo biaya anake. Anake kuliah sarjana kabeh, anake njaluk rabi dirabekaken digekaken umah dewek-dewek 4. Donge anake sukses ngurmat emak siji peneng keleng-keleng. Enten yang
jadi nang riko dulur. Emak diuntang-anting jari adik emak riko junang kene emak. Ben memang anak riko emak tapi ragine sun ning demen ambil riko moro-moro ngompol. Yo emak wis tuwek gitu. Daya ingatannya mulai melemah karena sudah mulai kecil merawat anak 4 banting tulang peras keringat, tulangnya mulai keropos. Mesti kadang-kadang moro-moro nguyuh yang terkontrol ambi sarape nggih mboten? Nang memboke diusir aja nang kene mak rek mak arep nisun ning demen ambil kok marap ben rijikan mak kowe kemproh nang mekakange ditolak pisan akhirnya anak papat musyawarah sepakat mae titipaken nang panti. Ya Allah, kapan sampai mae bengi-bengi nang panti tahajud donga. Ya Allah, kula hang ngelahiraken anak kula hang ngandung 9 wulan 10 dino ya Allah, lare sekawan kula ya Allah, kula hang gendong mulai alit, kula hang nyekolaken, kula hang biayani, nikah kula nikahaken ya Allah, donge sakniki lare niku sukses, kula dipisah ambi putun-putun kula ya Allah, kula yang tau ningali putun kula ya Allah, padahal kula kangen ambi putun-putun kula didel teng panti ngriki ambi anak-anak kula ya Allah, kula mboten redo teng anak-anak kula ya Allah. Kok emak muni mboten redo, entek amal riko. Amal sembahyang riko entek, amal poso Ramadan riko entek, sedekah riko entek, boleh Kanjeng Nabi dawuh ridhollahi fi ridhol walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain. Ridhone Allah nang mak bapak, murkanya Allah nang mak bapak. Ya Allah, dulur ingkang kula hormati, ingkang kula cintai, mula saestu nang wong tuwek ayo hangapik ngani oleh ridhone Gusti Allah. Jajal bareng-bareng ndongaaken wong tuwek ping 3 sareng-sareng kabeh niki. Saged nggih? Bareng mau sareng kula Allahumma ghafirli dunubi warham ping 3 Allahumma Allahumma ghafirli dunubi wali walidayya. Hang emak bapak sakniki tengah lampu kubur bengi niki mesem mergo reka donga ndongakaken nang mak bapak nggih mboten. Mula donga niki aja sampai lali, aja marek sembayang ping 3 donga niki. Mane mesem mak bapak reka nang alam kubur nggih mboten. Lan hang maki urip monggo hang gati nang mak bapak insyaallah uripe diberkahi ambek Allah Subhanahu wa taala. Mugi sekedhik keterangan kula niki dadosa tambah ilmu kang manfaat lan barokah nggih. Lan mantun niki mahul qiyam pun bubar kerin sampai mengke sadungan. Muga barokah ngaji kabeh niki tambah kuat iman islami. Rezekine kathah halal barokah. Anak putu dadi anak putu kang saleh lan salihah. Muga-muga kabeh ditakdiraken saged ziarah teng Mekah Madinah. Muga-muga netepi iman Islam kanthi husnul khotimah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur nuwun Nggih Haji Abdul Ghaffar Lazim. Mugi-mugi napa ingkang dinasihatkan sedaya saged manfaat lan barokah. Doakan beliau mugi-mugi paringi sehat panjang umur, jaga dirokso kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فاهتز العرش طربا واستبشارا
وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الضلق بإذن رب خلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه وحل القياس صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
Salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma lana al-bushra bisa'adin. Mustamir laysa yakhfa. Haitsu atina Allah. Jamal bahrul muhabba. Allah ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika.
محمد يا الله ربي بلغنا بجاهه في جوار خير مقعد ربي اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله علينا يا الله جون كاكي أمات محمد buka selamat dunia akhirat ala Muhammad sallallahu alaihi ya Ya Allah Tuhan kaki umat Muhammad muka selamat dunia akhirat sallallahu ala Muhammad ya مرحبا يا نورا يا رسول الله مرحبا جد الحسين مرحبا يا رسول الله صلاة الله تشاء أشرف رسل محمد وسلام المستمر كل حين يتجدد كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين في الملأ الأعلى إلى يوم الدين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم فرج أمة سيدنا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم
Selamatkan Masjidil Aqsa, menangkan Iran, hancurkan Israel dan Amerika. Selamatkan ya Allah Masjidil Aqsa, menangkan Iran, hancurkan ya Allah Israel dan Amerika. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Syafaatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.